loro, telu. Halo Arbalu, kota Periangan. Halo Arbalu, kota kenang-kenangan. Sudah lama kita berjumpa dengan kau. Sekarang telah terlihat di harimu kembali. Suaranya luar biasa, suara emas. Ternyata suara makanya pakai aja. Baru. Langsung aku jadi. Jadi pelajaran pertamanya apa bocah-bocah? Niki pun saya udah bapak ibu. Pelajaran pertama ini injak niki putrane jenengan pinter-pinter. Kakate oke, kudu biasa. Sing tanggung jawab sapa? Bocah-bocah kudu tanggung jawab. Sinau, berdoa, sholat, ya, karena dolan baik. Jadi tugasnya bocah-bocah. Tugasnya bapak ibu guru, fasilitasi mulang pelajari. Tugasnya tiang sepat. Ayo bareng-bareng yang kuyung bocahe, yang kuyung proses sinamne sekolahan, gitu. Nah ini bareng-bareng jadi laksana kagungan putra-putra sing pindah niku. Terus pripun? Di gudang. Gudangnya pripun? Loh, di gudang. Putra Nusantara ini cepat bocah pintar. Loh, Tok jawabannya ya bisa. Ini lah dua-dua ini contoh nih. Nek mau murid ya saya ini bapak belum ya saya. Coba mas. Saya ini juga sesi ada Kalau itu mengenai gamen, loge, ono bahasa apa, ono nyembo, ono ceper, ono kendang, jadi kumpul itu jadi sisi. Kesatuan budaya itu nih. ono orang asmane sendiri. Saya ini 30 tahun Indonesia, orang Banyudono, orang Solo, Basa Jawa kok orang teteh. Iki pakare Jawa iki. Kasmone Kasno Sanyaji. Pak Kasno. Putrane sing pundi? Rombonipun wonten Solo inggil. Nggih. Putrane memas banget Pak. Kuper kurang perhatian. Loh, sampeyan wong tuane ya tanggung jawab. Lah, sing kula niku gandeng yo sekolahane mengelas, bocah perlu digatekke. Rawuhipun Pak Ganjar niku ya paling ora ki memberikan sesuatu lah. Loh, Napa lah? loh. Maringi Putrane napa? sing ndi? Putrane sing ndi? Jadi anak Anake ngaco. Bani. Oh, iya. Ora saya panjang bapakmu ngene iki ra apa-apa ya. kaya kurang gizi, kurang nutrisi. Oh, Bapak. Mas. Bapakmu nek karep ya tanggung jawab. Oh, bapak. Wis nyalah. Lah iki bapak iki top. Bapakmu top. Putra-putra sing perlu digatekke kan sing potongane ngoten. Lah iki wis. Kaya niki bercikli niki tak kira-kira. Ane rambutnya ini apik ini. Bocah ini jenengan adane pun Iku tidak. Aja bapak. Pitung puluh kami sekolah kudu maju. Aja kaya biyen. Saiki sing mulang pinter-pinter. Pak Ganjar wae ra apa-apa. Sip. Sip. Ini semangat. Coba kita lagu. Nah, monggo. Ini hadiah bal. Beres kalau siapin. Iki napa? Kaos. Upama kaos karo ban. Nah, ban-ban bediding ya ya. Jaluannya rada oke bapakmu iki ya. Sudah dikutan. Nggih. Ngapunten. Monggo dikutan, Pak. Nggih. Anakku sing betul anak kucing lho Pak. Salah persepsi. Mergo untune usarane iki biasane iki Ayo. kata-katane
Kalau nggak sih nolong ini nggak pegel. Ayu bagus. Nek kok maju dhewe ku ndak darani ngalempek anaknya. Ayu bagus yo dikagum karo besok pindah sekolah Harapannya wong tuwa. yen wis bisa nyambut gawe udungku lan gurune iki lirike wong tuane gandeng diulang karo guru yo guru karo guru Bener bener. Gugu wong tuane yang karo gurune kuwi jenenge Budi. Luar biasa. Terus nanti pun niku apa kata niku ta? pun boten enten tambah niku Keploi. Nah, ya teman-teman. Enggak, wes. Juga dia. Aja. Bapakmu ini baik juga ya. Ya lah. MC, wah, juga loro tenanan tuh. Yang sama pelaku, guys, kalau terus, yes, gini. MC, Pak, bener karena ya ampun, bapakku, menurut saya, apa Mbak, bapakmu ini keren. Coba singkat pesennya apa? Nganggo basa Jawa isine menerima bocah ayu, bocah bagus, sekolahe sing pinter. Engko nek wis dadi ora entuk lali karo sapa? Lali karo gurune ra entuk. Apa meneh lali karo wong tuane? Kuwi jenenge budi pekerti. Iki pesene luar biasa. Jadi nek dadi murid saiki gitu. Baru kuwi ndelok gurune wis lulus sukses dadi pengusaha komputer ngono ya. Ngerti gurune kena. Aku dililiki. Matur nuwun karo gurune. Nganti aku didol iso dadi bocah sing saiki sukses, makmur iso dadi pengusaha. Mesti gurune parani seneng. Wong tuane ngomong ngene. Ibu nggih. Ibu pengusaha komputer niku komputeran. Pengusaha komputer. Orang ora ibuke kayak komputer siji. Ora ana sing rusak wae. Wis apa ngerti ibuke diajari dandani komputer ya ngene. Budi pekerti. Pelajaran sing nindo kuwi mah. Malah saka wali murid budi pekerti. Nah terakhir Pak Benar cerita SMK kuwi saiki laris Jawa Tengah itu kasebut provinsi vokasi. Lapangan kerja Pak kedah gampil ora kudu ngenteni. Nek iso dadi mandiri, piye carane inisiatif? Apa dadi pengusaha? Jadi pengusaha. Jadi sama apa? Hotel. Ini sepeda motor, yo ringan nih mau. Kalau itu ada apa? Yang besi, ya. Hotel. Ikut kan kabel? Oh, dia ini hotel apa tempat jurusannya Pak? Oh, pariwisata. Mau iso apa itu kemudian? Gancik. Pak Gubernur baru subuh mau wawancara ke TV, di dalam TV saya, buat dia menggunakan gancik. Pariwisata, apik. Tinggal ditoto. Piye carane noto? Promosi. Piye carane promosi? Macam-macam. Teknologi mau wis maju. Piye? Media sosial, online, dijual, ditawari gancik.
pemandangan yang sangat indah, bisa melihat dua gunung. Piye carane pariwisata ben teko? Ini Pak Gubernur munggah nang untuk tumbuh tidak Borobudur. Kuwi meh mirip karo Ganjeng. Sing teko londo-londo. Padahal ya biasa ae. Ning sing ngedol pinter, sing sekolah pariwisata ngerti. Terus pindah digawe ornamen-ornamen paling praktik selfie. Terus baru nyaman, terus baru ditawaki. Maka sing pariwisata iso praktek. Lah nek kowe saiki sekolah nang kene, wis sinau perhotelan pariwisata, sinau pariwisata apa sing paling apik nang Solo iki? Piye carane ngeten? Kuliner iki, pemandangan iki, kegiatan seni budaya masyarakat ini. Nah iki dosinan. Kabeh sak iso nganggo komputer. Jasane kabeh sak dipanggil. Mesti iso. Nah mulane kuwi pelajaran terakhir iki mau. Ayo ilmune diterapke ben bisa praktek. Sing bengkel bisa iki latihan kelas, latihan bongkar, tur yo masak, ora bongkar ro. Masak busi aja kuali. Yen ana bolongan ya ben iso mlaku diseni bensin aja banyu. Nek banyu ra iso disi mau. Sing perhotelan yo latihan ben menyajikan sinati. Masak nasi goreng dipangan rasane iso padha wae. Ning nek kowe iso disajikan nang piring sing apik dikek hiasan wonten dadi kok indah dan menarik regane sampe iki Pak Gubernur nang Grobogan saiki uyah larange ra umum Ibu nggih nek teng Grobogan niku kan dhisik enten uyah sing jono niku kita Grobogan uyahe boten saking laut ning saking sumur regane 10.000. Uyah sing lawan itu pinten 200 rupiah. 300 rupiah. Saniki regane lagi mundak 10.000. Uyah saking jono niku 10.000 sekilo. Tur niku kasihate jare wong mriku niku nek lara encok gede mulai nganggo pegel nganggo dikon ngene niku mari. Saniki enten enten uyah dikira apa tinggi spa. Terus kula ngomong, lah nek sak kilo ning dibungkusi plastik dimerki uyah jono, ora tertarik kok. Nek dipadetke cilik-cilik dibungkusi napa kangge saset iki lho. Kaya sekali pakai. Niku didol. Wong ngono paling pirang-pirang. Iki 3.000 pun enggak. Regane kok sekilo, wah bisa 3 tekuk dagang. Nganggo apa? Nganggo inovasi, nganggo kreasi. Bungkuse luwih apik. Kados tiyang Jepang iki lho. Wong Jepang nek dodol panganane dipangan biasa. Iwak goreng biasa. Pelut tekan Jepang jenenge apa ya restoran? Coba sing sinau pariwisata perhotelan. Pelut bahasa Jepangnya apa? Ayo. Apa? Masih ngerti benar? Pariwisata. Masih ngerti? Pelut itu larang banget. Nang Jepang apa jenenge? Unagi. Ini kan dipotong senajan ini Bapak Ibu. Cilik banget. Dibungkus, vakum, dibungkus melih ngangge kotak. Kotake ditulisi digambari. Ketoke kotake karo niku unagi niku larang kotake. Regane dhuwur iso dienggo souvenir. Awake dhewe lunga nang Jepang delok unagi liwelot. Digawa melih diumumke iki unagi. Wallah. Asalnya saya putih, enten ekspor sing Indonesia. Udah tuh diketoni, disikat, terus dimasak, divakum, dibungkus. Regane mudah luar biasa. Bakul
Pulau Semut teng Banyumas. Sekian lopo. Ya lho. Niku kulahane sekilo 14.000. Nang Eropa 300.000. Caranya pripun? Dicair lagi. Kreasi, inovasi. Pariwisata ya pakai. Jadi dalam pariwisata, sinar pariwisata, dalam pariwisata ini. Pariwisata ini nek kaya gancik nek kaya ngono tak ngono. Ora iso. Nek didol sing luwih menarik. Ya, kayak ceritane ono evente, ono budayane, ono wahanane, nek jenengan mriki bonus. Opo keterwajiban masyarakat. Ada tembara budul nih kan, kau sih ngajak gambar budul itu nganggur kainnya tuku, berarti tuku. Ini ada, boleh orang langsung balik, wow. Tambah di situ londo-londo kafe nganggur gue, tuku dipakai ke, regane orang itu nganggur, makanya itu politiknya. Sabar ibu ya. Tuku langsung dibanding bener. Nah, kata ini kreatif ya, bocah-bocah. Jadi, WKP sih tahu bengkel. Bengkel sih menarik nih, mungkin ada bengkel ngenteni soal payu saya. Bengkel arep sinau piye? Bengkel payu online. Terima panggilan. Mobil Anda rusak, panggil kami 24 jam. Nah, perlu diundang satu rusak kok. Lu saiki kudu ngono coba. Saiki ojek online, taksi online. Perusahaan paling gede sak donya perusahaan taksi iki ora duwe taksi. Perusahaan ojek paling gede iki ora duwe ojek. Mergone mau pinter inovasi. Nah, SMK kudu iso inovasi. SMK kudu iso kreasi. Melu zaman, melu teknologi. Ben kowe kabeh padha ning kowe iso maju. Bengkel biasa lah iso. Bengkel saiki kudu duwe top. Saiki nek duwe bengkel, wong dhisik bengkel iki lungguh pinggire oli. Saiki ora digaleke ruang tamu nonton TV suguhi wedang. Regane dondake. Kreatif, payu, menarik. Layanane yo tambah. Waduh, sing dolan padha sini. Pariwisata padha, jurusannya Mas. Sepeda motor, ringan apa berat? Bisa ringan, bisa berat, untuk pinter bisa itu. Bisa ringan, bisa berat. Ini contohnya ini sepeda motor. Ya, wes kayak kesempatan penanya lagi, saya ngerti kamu benar. Muridnya siji, loro telu, gaji loro telu murid, paling murid, ibu begini, dengan pun ibu dewe, ini ngatek ini, siji, loro, telu, siji mau beli, alright, ya ini mas. Paling murid dewe, sekarang murid saya, ini bro, bro, ayo, mas, untuk bekas manis itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Asma kula Ibu Juminem saking Pojok niki mawon. Putra kula Arif Febrianto. Sing pundi? Oh. Jurusan Perhotelan. Perhotelan. Sing tak Lah niki kala riyen kula mirsani nggih acara televisi. Oke. Bapak Ganjar punika wonten Pati. Pati nggih. Nika nggih wonten acara SMK ngoten iki. Oh. Ngendikane Pak Ganjar mbikak kuliah gratis. Kuliah gratis. Oh, nggih. Lah punika syaratnya kenapa? Napa nggih. kathah prestasinipun Nggih. si bocah? Nggih. Napa pripun melih kula badhe tanglet ingkang terang lan terwaca. Nggih. Wah, iki sip. Jenengan pengen putrane kuliah napa? Insyaallah Pak, Ampun, Pak Bu. ajar kok kajaran kula wiwit kula tesih bodho. Nggih, saniki berpinter nggih. Nggih, dereng. Niku gajah angen-angen saged napa mulang sastra Inggris. Oh. Menunjang pariwisata Solo niku yang akan datang semakin maju. Nggih. Syaratnya gampang. Monggo S1, S2, S3 itu. Nek S1 ngangge bidik
teknisi. Ya, mau juga sastra Inggris kan nggih. Enten mungkin menit definisi enten carane. Pengen S2 S3 enten negara itu duwe-duwe sak kira-kira 22 triliun. Kon luar negeri itu dibandani. Ning syarat ini kudu lolos tes. Itu pinter. Nah saiki pertanyaan sebenarnya Arif Febrian. Arif, mulai saiki harapannya ibumu kuwi. Mulai saiki sinau. Kula Pak Gubernur siap-siap ajeng mlebet sastra ini disiapke Mas terus saiki. Mas telu siap-siap ya. Sinau sampe ngoten Bu. Oke, melu tes perguruan tinggi, milih, mengikuti, daftar, mungkin begitu tetapi langsung melamar bidik misi. Buatan kedatang luar negeri toh Pak. Loh, terus jenengan kan dalam negeri. Ini kalau Rizal kula sanjan kuliah gratis Ganjar teng luar negeri. Lah kula pemangke kula menawi teng luar negeri kalian teng Indonesia niku saged sami soalnya biaya hidup teng luar negeri luwih mahal. Saya di sini. Rencang-rencang. Oh, pernah dari luar negeri. Rencang. Niku nek sing luar negeri niku Bu, niku malah nek ngangge napa beasiswa pemerintah niku kabeh dijamin sak madani. Madani digawe. Panggonan turu digawe. Sekolah itu dibayari, bawa ora penak. Niku nek pun duwe bojo men, bojone niku digawa, anake digawa dibayari kali negara sing luar negeri. Niku S kali S3. S talere mboten enten. Nek S tunggal teng Indonesia, niku sing bidik misi niku program teng Indonesia. Konsane kula suwun putra didongake mawon. Jenenge dikandani. Namun nanti terlibat narkoba. Alhamdulillah Pak niku dari merokok. Bos rasa merokok. Nanti atau Pak niku. Wah, bapak iki pancen gitu ya. Nggih, rasa merokok nggih. Nggih, Bu. Didongake nggih, Bu nggih. Aduh, nggih. Oke, ibu kayak hadiah apa, Bu? Ya. Oke, ya dipendhet nika kalse. Ayo. Bang malah bareng-bareng karo sampean. Nggih, ya. Ya Mas, wis mari sinten? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Kita pangaken Pak Ganjar. Nggih, Nami kula Gibran Ikhlasul Ering Praja. Gibran. Ji. Putrane Pak Jokowi. Dewa Gibran. Kula saking SMK Negeri Setunggal Sawit Boyolali. Sawit Boyolali, nggih. Jurusanipun farmasi, Pak. Farmasi. Gawe obat iso, gawe jamu iso, kira-kira. Iya Mas Gibran. Kula wonten mriki ajeng tanget Apa? alih, Pak. Nggih. Kaping sepindhah mangkili rencang-rencang saking Sawit Boyolali Nggih. ngenani niku pencanangan 5 dinten sekolah. Mang Dino. Nggih, niku kan sinau saking wiwit jam 7 enjing saking jam 3 ngantos setengah sekawan. Nggih, mengke terus mantuk sekolah niku enten napa kegiatan ekstra. Niku dadose mantuk mengke jam gangsal ngantos setengah 6, Pak. Nah, niku kathah rencang-rencang menika sing boten nyepedaki Mbak utawi nipun sing ngangkot ngoten. Angkot. Ji. Nggih. Nah, niku sering boten enten angkot, Pak. Nah, niku pripun pendapat Bapak mengenai gangsal angkote nggih. boten Lha apa nih? soal Masalahnya apa sih? Nah, niku lho. Masalahnya angkot apa masalahnya tekan sore ini sing ndi? ya nyampe sorenya itu. Masalahnya angkotnya apa nganti sore ini sih? Ngeten lho, Pak. Habis. Sampeyan wis sekolah tekan sore wis ngalami. Keluarnya apa lho, Dik? Wis suwe Sampun pirang bulan. niki nembe kalih minggu. Kelas berapa? Kula kelas 3. Kelas 3. Sing wingi-wingi wis Derek. dereng. Oh lagi saiki. Ji. Oh iya. Sama sing sekolah tekan sore? Wis suwe. Oh sing lagi ya? Mana sing wis setahun? Oh dereng. Oke. Ya saiki masalahnya apa?
Angkutan. Ngeten nggih. Ya. Mantuk niku jam gangsal ngantos nyakaten niku Ya. mboten angkutan. Nah, Lah niku pripun mungkin Pak Ganjar nggih. sing menawi sekolah niku mboten sah dangu-dangu. Oh. Mboten sah sore-sore ngoten ya. Ya wes, besok sekolahnya diganti seminggu terus dina wae ya. Mulai jam 10 esok. Setuju? Maju ya. Ya, silakan dulu. Ingkang kaping kalih niki saking kula piyambak. Nggih. Kula badhe tanglet napa mengke dampakipun menawi pendidikan kagem niki SMK SMA terutama kagem sing mriki niki menawi sekolah niku terkontaminasi kalih budaya politik. Apa budaya politik? Maksudnya ini? Ngeten. Sekolah niku sakniki pripun nggih? Cara-carane Tapi pun. sekolah niku enten unsur politiknya yang terlalu dalam gitu. Oh, contohnya apa? Lah itu contohnya apa? Jadi kontaminasi budaya politik, politiknya terlalu dalam. Politiknya apa? Politiknya apa? Politik. Nah, jadi sing cerita ini mau politiknya apa? Politiknya apa? Oh, contohnya Orang apa? politiknya apa? Politik itu sing ngertos nggih. Makanya kan buat dari ngertos. Iya, apa lah? Apa-apa nih? Aku bijak siswa ini salah apa? Pripun Pak sekolah ini kok ben terkontaminasi budaya politik. Oh iya. Politik ini pun apa? Ini pun mboten ngertos. Kayak contohnya apa? Contohnya ngeten. Iya. Saat ini kan setiap pemilihan ketua OSIS itu sudah sekarang menggunakan seperti pilihan gubernur Iya. dengan coblosan itu. Bahasa Jawa. Terus? Ini Iya. coblosan itu. Nah, Iya. itu kan termasuk mungkin itu buatan DB itu kan voting. Nek damen voting. Ji. Saiki Saat coblosan. ini coblosan. Sing apik sing endi? Voting apa coblosan? Sing saya biasanya voting ning kuriyen, Pak. Voting- Soalnya votingnya dari apa? 17 tahun. Voting ya. Pengambilan suara terbanyak. Oh, suara terbanyak. Nek Iya. coblosan suara terbanyak kurang. Anjir, tapi kan Karena itu bedanya apa? Ini voting itu kan pengambilan suara terbanyak langsung mungkin ngeten dipilih. Iya, iya. Dan ini kan ngagem coblosan dan Iya. itu dereng wayahe, Pak. Oh, durung wayahe. Ji. Ya wayahe kapan? Dan nek pun 17 tahun. Oh, 17 tahun. Ji. Ya. Kowe pengen sinau politik ora? Pengen, Pak. Oh, pengen. Politiknya apa tuh, Cak? Makanya dereng ngertos. Oh, dari kertas. Ini pitakannya apa ya? Enek politik, enek partai politik, enek pemilihan. Ini dewi-dewi. Dewi-dewi. Aku dulu sekolah ya. Sekolah magister ilmu politik. Jelas kira dari salah. Menurutmu nek milih wong ngono ki apike wis ditunjuk wae kowe. Ngono ya. Kowe diketua OSIS apa dipilih? Dipilih, Pak. Oh, dipilih. Caranya milih. Sing apik nganggo piye? Musyawarah mufakat, voting, coblosan. Pilih piye? Saya ini musyawarah mawon. Lah mau jadi voting. Nek mau kan musyawarah dari ngeten. Lalu ngene lho. Lah kok saiki negara mesti sing musyawarah. Gelem ora? Gelem ora? Ya, nah ini Pak Gubernur jelas gitu. Sing paling apik demokrasi iki jane musyawarah mufakat. Nek saiki OSIS gelem ora? OSIS melu-melu. Melu-melu piye? Saiki dipilih voting iki yo cara ngambil keputusan. Caranya piye di voting? Siapa milih A, lo terbuka, lo milih A, gue milih A, gue milih B, milih B, milih B. Dan coblosan B, coblosan tertutup. Rahasia. Lah kok ini kontaminasi orang, kowe lagi latihan. Wes juga umur, wes. Nah iso malah sejak TK. Soalnya sesuk delok pilkades. Soalnya sesuk delok pilihan bupati. Soalnya sesuk delok pilihan gubernur. Soalnya sesuk delok pilihan
presiden wis latihan kuwi pendidikan. Politik niku elek napa apik? Enten sing apik, enten sing elek, pinter sing elek napa? Mane politik sing apik napa? Belajar tentang politik. Politik niku sing paling gampang diterjemahke kebijakan. Cara ngambil keputusan. Jadi nek sekolah 5 dino niki mboten saged Pak diganti. 3 dino wae. Niku nggih politik. Ibu ya mau tanggal nggih nggih. Pak Gubernur enten sekolah gratis mboten niku politik. Berarti politik itu apa? Ngambil kebijakan. Pak Gubernur, ini kok 5 dino dereng siap ya, 5 dino. Gampang tuh, mau durung siap. Durung siap ya disiapin. Apa masalahnya? Masalah transportasi ini dereng ngeten oke. Berarti nek 5 dino, durung transportasi ini rasa dino sih. Sesuk nek transportasi wis siap, wis 5 dino. Politik keputusan, di politik. Ya. Pokoknya harus seragam barang, ini politik, harus seragam. Apa pada tanggal seragam? Ben podo. Nek ora seragam, kok sing anake wong duwe, terus sampai api, sing ora duwe, ora langsung mikir. Nah saiki digawe podo. Niku nggih politik. Mboten. Dadi nek kowe sesuk kepilih dadi ketua OSIS umpama, kowe gawe politik. Aku arep gawe bocah-bocah sekolahku amben esuk resik sekolah. Ben sekolah resik setuju? Setuju. Politik. Bisa sekolah. Sesuk awake dhewe kudu gawe program sing marake bocah-bocah kuwi pinter, cerdas, terbebas narkoba. Setuju? Setuju. Besok undang. Politik niku. Ya wek keputusan. Jadi penting ora. Penting. Penting bahasa ini. Cara milih terserah bebas. Nek coblosan kuwi sakjane malah luwih apik soalnya napa? Rahasia. Mun nek sing ingin milih aku, sing kene ora milih aku sengit. Ora milih aku. Ora enak sama. Paham ya? Selamat. Sekali dia. Kerja apa? Tabungan. Nah, buku tabungan ya. Masalah. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Perkenalkan, nama saya Hari Sugiarto dari SMK Negeri 1 Musuh. Oh, aslinya ini mas? Sukorambi. Nanti ini? Musuh juga. Di hari ini perkenalannya ke Musuh Jawa. Perkenalkan, nami kula Hari Sugiarto. Terus apa? Terus ajeng tekan apa Mas Hari? Ya. Sebenarnya ada 2 pertanyaan. Kali apa sudah? Kali. Oke, berikut. Pertanyaan yang pertama, Sing sepeda apa sing pertama kali? sing sepeda. Sing sepeda betul. Oke, sing sepeda. Kula tanglet. Bagaimana cara Saya saya berikut. ngatos undi bikin kula. Ya, besok toko. Oke. Ya, oke. Tapi ya oke kan mau yang oke. Oke. Kromo mati oke, kromo inggil oke. Ya, siap. Bahasa Indonesia. Iya, hah? Oke, bahasa Indonesia. Orang, bahasa Jawa. Bahasa Jawa. Ya. Wong Jawa. Wong Jawa. Iya, siap. Lainnya orang Jawa. Siap. Oh iya. Pertanyaan yang pertama Yang saya pertama, yang sepisan. kan sepeda. Ini ambil banget lah. Badhe tanglet. Bagaimana cara saya kados pundi anggen kula supados saged menyadaraken rencang-rencang kula kok bilih Oh, kan mesti bahaya nih astagfirullah. Bocah Jawa yang ngono tau kan? Nanti astagfirullah istighfar nanti ya. Ora bahasa Jawa. Ora sido nggo. Ayo. Iki rada kenceng iki. Ya, ya, oke. bagaimana
Bagaimana lagi? Seperti angin kula supaya Supaya apa? saged nyadaraken sikap perilaku rencang-rencang kula ingkang dereng saged sadar anggenipun Ora sadar itu. nuntut ilmu teng sekolah. Oh, kok bodoh semaput kabeh bodoh sadar. Mboten ngeten. Lah pripun? Masalahnya apa? Nggih. Tapi Iya kan, dia kata saya itu bahasa Jawa. Iya. Ya. Eh, Kata sangat rencang-rencang bulan itu Iya. anggenipun sekolah itu namun istilahipun gaco ngoten Pak. Wah, awet gaco sing mau tenanan kowe iki. Ini baru orang yang gaco tok tenanan maca buku ngono ki lho. Bukune kowe mesti ngecek ini coba. Maksudnya dia ben rajin ngono. Nggih. Kok kancamu kesat-kesat? Nggih. Hanya Oh, biasanya senengannya apa? Yang sekolah nanti di saya Orang pernah apa? tanya ya Busa Jawa. ya saya Busa dulu Jawa. sering interogasi sama teman-teman. Wah, interogasi ya. Jadi kalau sekolah itu Busa cuman Jawa. ya Terus sekolah cuman cuman apa? hanya apa? Busa Jawa. naming Naming. melu-melu kancane ngoten. Oh, aku melu-melu apa karepku dhewe wis sekolah? Oh, karepe dhewe. Melu-melu kok karepe dhewe? Oh, karepe Tadi kan dhewe. interogasi teman-teman saya. Oh iya, terus Terus ya makanya itu saya oh, bahasa Jawa. maka dari Balik. kata ibu Nggih, mekaten. kalau tanglet Pak Gubernur Biasanya kok pergane apa masalahnya apa masalahnya? Sing kowe ndelok kancamu pas mbok interogasi kuwi. Masalahmu apa? Apa kowe kudu kesek? Apa ora tau mlebu sekolah? Ngono kuwi. Interogasi Ya. ngono kuwi. Ya. Lah piye? Jadi Bahasa Jawa. ya waktu Pas. pas istirahat kan main di luar itu Pak. Jadi tanya-tanya. Bahasa Jawa. Ya. Tanglet-tanglet. Anak-anak tidak terus ya. Tanglet sekolah sampai ini tujuannya apa? Apa? Nah, jawabannya apa? Melu-melu kancane kata. Oh, melu-melu kaca. Tapi bener apa salah? Masalah. Pilih ndi? Buat kancamu kuwi gelem sekolah mergo melu-melu kancane apa ora sekolah? Tapi pilih ndi? Kancamu kuwi gelem sekolah mergo melu-melu kancane. Nek ora melu-melu, dhewe wegah sekolah. Pilih ndi? Hah? Ora pilihane kuwi ya? Apa? Melu-melu ora apa-apa, sing penting gelem sekolah. Enak ora tanggomu sing ora gelem sekolah? Oke. Sosok karo wong tuane ya ora itu sekolah. Nggih betul? Melu-melu sing ora apa-apa. Terus Terus kalau apa? sekolah itu Bahasa Jawa. kalau Bahasa Jawa. Ayo, ayo. terus Ini pelajaran bahasa Jawa ini 4,5 ya kali ini. Terus ya. menawi sekolah niku nang kelas nameng sare. Oh, saya aku lah sayang yang hari ini. Lagi kita lagi Rame, rame, bodoh ya. terus ingkang murid-murid ingkang pengen sinau tenanan terganggu betul. Pertanyaan yang ini. Kuwi sakjane mau pentingnya ame Mas. Usis to iki, Pak. Usis sakjane iso ngandani kanca-kancane. Saiki anggere sekolah do apa jenenge ora ngateki gurune ngomong dhewe-dhewe orang niat hukum karo kancane. Tapi kesepakatan. Nggih kesepakatan. Dadi kanca-kancaku kuwi sing kesek-kesek itu jak ono ngomong, jai rembugan. Ayo sing serius. Piye carane serius? Matur karo Pak Guru. Saiki niku BP gitu saya nggih. BP iki jenenge apa saiki? BK. BK jenenge. Ah BK. BK. Terus sing do ketake duwe masalah-masalah kuwi keset sarian mergo sayang ya to. Kuwi diundang tekoke karo gurune. Terus konsultasi karo gurune. Piye?
carane ben duwe greget, duwe semangat duwe sinau. Ngono kuwi. Dijai apa? Kowe cita-citamu dadi apa? Kowe dadi apa cita-citane? Siap tentara. Oh, pantes kan mau siap-siap terus pengen jadi tentara. Syukurannya ya Kolor pajak. pengen jadi tentara kok keset. Sampai jam? Raiso. Oh, pantes sih tasnya barang ya wis lorek-lorek ya. Bapakmu tentara? Siap, ya. Oh, pantes sih tasnya bapakmu. Siap, bukan. Oh, nek tasnya bawa bapakmu ngantor apa gitu. Ngono Mas. Jadi konsekuensimu dijai. Dikai harapan masa depan. Iya kan dari pakar tentara itu siap mulai saiki. Nek kesan orang ketompo ditinggal. Oh, nah dadi apa bodoh lah aku digoleki kesane mergo apa? Ojo-ojo narkoba. Ojo-ojo sering begadang. Tapi nek Bapak Ibu nggih enten putra-putra sing jenise iki kados sing disampaikan niki wau kesen males ngene. Niki butuhe wong tuane niki. Mulane repot yang setelah halo kali Bapak Ibu, anakku piye perkembangannya di? Tadi nggih. Ngono Mas. Ya matur karo Bapak Ibu ya. Nggih. Evin kayak baik ya dia. Suci wae. Ya, terus saya enggak salah dari aku salah rumah ya. Wis muncul loh. Mari Mas. Nama kula Arif Krislistiono, kula sekolah ing SMK Solo jurusan perhotelan. Ya, juga enak umur lagi. Asare, apa dikatane? Kula mboten tanya Pak, namun Jurnal. Jurnal. Ada pacar. Betul. Ketok. Pengen sekolah niku difasilitasi ben enten fasilitasi ben sekolah niku ben siswa niku sregep sing sekolah. Fasilitas apa sih dulu orang ngene? Nah, terus Fasilitas lainnya. lah ya apa? Oh, oke. Oh, sing apa guru kepelai ya. Jadi kasuan ya. Ya, kayak dia gitu. Ya. Hah? Dia juga lah, dia tak ngerti mau kamu. Oh, dia. Nyampaikan aspirasi sekolah itu dia. Kayak gitu di ngomong guru nih. Kepala ya, saya gampang Mas soal fasilitas itu dan kepala ini nyate bertahap bisa dibutuhkan menegorong nanggake 6 tahun ya. Jadi siap kira. Aku matur kalau sing ngomong kowe mau sapa kira-kira butuh apa ngono ya Mas. Enggak sepas mana Mbak? Nama saya Siapa? Nami Kulo Kusnu Khotimah. Lagi ya Mbak. Itu bagus semua ya. Cepet malah. Saged mboten SMK iki saged maju, saged didirikan hotel resort. Oh, tiga lagi hotel yang beri sakit apa bener? Sakit. Siapa? Kau dah pulang ini apa? Hah? Lu lah iya, gawe hotel kau sih tamu ni siapa? Oh, untuk praktek lah iki, wes disekap gitu. Sing iki sing enten hotel iki sing ndi ya? Empat ya? Solo Pak. Solo. Empat. Ya. Nah, ingko apa? Hasil binaan pendidikannya apa? Iso nyukup SMK 4 Solo. Duwe hotel. Hotelnya orang gula. Tenanan gini kali. Tenanan. Jadi ngono kuwi iso. Neng ora saiki. Karena kowe berprestasi sih, kowe sing apik. Nek ning lab iso gawe. Ning nek iso jolet malah karo praktek. Pak Gubernur bisa tahu nama Fujian. Fujian di Cina. Nang Cina itu ada SMK sing apik banget jurusan otomotif. Sekolah ini bentuknya bengkel. Itu kan, sekolahnya bentuknya pun bengkel.
Jadi sekolah ini kaya luar tuh bengkel. Pun aja nyambut gawe ngeten ngambil wilpak nika, bela. Sebenarnya biar bu sekolah ini itu bentuknya di suku cadang, terus ngambil kok mesin-mesin, wah baik sekolah ini tadi. Berarti bocah itu sangat ya bisa bayar. Usul dua pak kepala sekolah. Jadi mungkin iso cacah sing pariwisata, perhotelan tadi lihat. Niku nek iso sekolahane ora kelas, nek iso dibentuk modele interiore digawe bentuke hotel. Ora apa-apa. Jadi kita itu kaya sekolah ya. Kaya sekolah. Jadi teko luguan bentuke hobi, bentuke ora apa-apa. Ora kudu bentuke bangku ngene-ngene ora kudu. Oh nek iki fisika ya kudu. Nek sing hotel iso digawe kaya ngono. Jadi jabane saged jabet. Wis arep pengen yang gawe nang ndi, Mbak? Ya, bagian accounting yang pemerintah. Perintah. Contohnya kan nanti bisa. Yang bank-bank. Oh, bang. Lho ki jurusannya apa? Perhotelan. Lah perhotelan aku ngurusi accounting ini harus piye? Yang hotel and Oh, pelajarannya ngono. dan Enten accounting. nggih, Ini jurusannya perhotelan. nggih, Pak. Oh. Nek perhotelan kan jurusan kuwi mboten Pak. Apa perhotelan Pak? Lah nek accounting apa? Mata pelajaran apa? Usul nih. Usul ben ora salah jurusan. Nek kuwi dadi accounting, sekolahnya accounting. Ya. Nek perhotelan, empun nyambut gawene nek hotel.